Wis lumayan nih. Gawe tuku HP. Pasti HP ini arek-arek ikal api ambek HP ku iki. Tuku nak konter apa COD yo. Tapi COD ku yo apa ngubungi aku gak duwe HP yoan. Loh. Maling TV ono kene kon. Cangkemmu maling TV. Oh. Ipeng kon. Hei, sauren deku iku. Iya, be santai rek tas nyelang ditagi. Kon nak kene ngenteni sapa? Itu gua HP aku, Cang. HP opo? HP Oppo Reno 4 internal 128. Kamar Reno apik iki wis. Oh, Utuk kon. Kon Ayo, Jos. kon melok mancing ya kon. Wong aku sibuk kate COD HP dijak mancing kon iku. Ayo, Jos. Cang, ayo wis. Uripmu mancing tok rek uripmu. Oh. Wah, apik anjing HP ini wis. Gendeng lah, gendeng. Dik wakil. Oleh ndi duwe. Iki apa ranane? Bro, lu. Hei, dik wakil nih. Ya wakil rek. Kemarin jambret ya. Dah semua. Iki dikal dodolan TV ini mak takno. Mam gak usah ngelok sinetron. Enggak apa ya? Gowo, lapa sih? Kayak ini full counter ya, Cep? Ya entek rek paketane. Kartu kok enong ku. Santai, ini harus tuku HP. Iki lho. Catetin nomor rek, harus nyatet tau. Ngene itu HP barang. Besoknya ada tuh HP. Catatan dhewe. 0821. Terus kena, Cep? Tak telepon yo. Iya. Kena. Paketan mau tak gak iki? Ah, ini kali titik. Kok entek tukokno lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki sing dodolan HP apa Reno 4F ta, Mas? Oh, nggih betul, Mas. Kulo kate itu, Mas. Seenten ta, Mas? Oh, kata niki. Nggih, Reno 4F. Nggih kata, Mas. Terus saged COD nggih. Kirim ten rumah, free ongkir kok, Mas. Oh, nggih wis tepak, Mas. Aku nggih gak duwe sepeda, Mas. Sampeyan sageden gerdu markas arek sulit-sulit ta, Mas? Oh, nggih, tak niki. Siap, Mas. Nggih, kula kirim, nggih. Oh, nggih. Tepak wis, Sep. Gelem wis wong rene ya. Gelem ah? Gelem. Oh. Engko nek HP ku teko tutup ya motomu ya. Napa? Iki gak ngiler rek kon rek. HP ku nyar rek. Apa ngiler duwe HP kok ngiler? HP sak ngono. Masih ngono sampe sakmene. Kon dengar gak nunggu kayu kon. Wis tak pasrahne demit pring. Tak uyuwi mang kayumu. Tak uyu. Mamel ya apa, Bro? Ya apa kan mbak kon tunggu. Tunggu. Kok ya kuasak las. Untuk Enggak kasak ae. Kau enggak kepingin dah. Iki gelap ini lu. Apa ya? Kamerae papat. Kameramu? Siji. Mending masih siji mending ini vlog. Kau musuh habis siji ngono kamerae. Karepmu. Tuh kono makmu ngono lho. Kau wis. Kau temen gak kepingin. Kak. Tangan kon kepingin. Kok ngene wis duwe. Kurang keren HP-mu rek. Iki keren rek lho. Reno 4F. Wis padha ae. Mak, HP nyar makmu lho. Enggak pinyar. Iki lho wis tukono mak. Kurang apik, sing apik. Mending ditukono. Koyo aku ngene iki lho apik meneh iki. Wene. Durung teko ngene wonge. Kurang teko, mari iki sik teko wonge. Order dah. Tak ber ngono sih mau wong. Ayo order dah. Iya, order ono carine ukuran 4F.
mak teko-teko. Mari iki sik. Sak sik. Kon celok kepengin ta delok HP ku. Lho iki paling wong iki. Iya iki. Iki to. Niki dengan Mas Kendeng napa? Nggih Mas, kula. Waduh, apik ya HP-ne tak kepengin lho kon. Kok niki pesenane Oh, nggih. jenengan wae Reno 4F. Nggih. Monggo jenengan cek rin. Nggih. Mas Amit. Apik iki rek. Si Mas pen buka Mas bentuk saged kula Mas. Kula cek rin nggih. Nggih. Barang iki. Kok kepengin kon Milih segel Mas nggih, tasnya. Nggih. Kula cek rin. Wow. Wah, apik. Kok kepengin lho kon. Kok Wah, apik rek. Kok gilap ngene segel rek. ki apik Mas. Terbaru Mas. Kamerane kon kepengin kok kon. Pembayarannya niki nggih saged aku. cash, nggih saged kredit Oh, nggih. kula cash mawon Mas. Oh, cash nggih. Nggih. Oh, siap. Awas ada sini. Nah, niki. Oh, asli rek. Nah. warna ini putih, baru, Rek. warna putih, Mas. Sing tak harapkan iki rek HP iki. Kamerane papat, Mas. Biasa rek. Iya rek, Aduh. seneng iki HP nyar ada. Seneng, Lecet iki. Kawasak das dulu kon. Lo Garansine resmi 1 tahun. Oh nggih. Nek semisale wonten apa-napa jenengan hubungi kula mawon. Oh nggih Mas. suka apa rek tangane rek. Kali niki Mas, troy Mas. Oh, Carane nggih. mboten sida, Mas. Amit. Lho. Enggak kayak duit. Kula itu nggih. Nggih, Mas. Mas nggih. Hitung Mas, bi kurangi ngono Mas. Oh, Mari nggih. iki gak tau Pas ya, Mas. cakep iki. Nggih. Pas Pinten hargane niku Mas? 4.300.000. Oh Mas. nggih, pas niku Mas. Pak rek. Nggih. Pas ta? Pas to Mungkin nek wonten apa-napa jenengan hubungi kula Siap. mawon nggih. Aku tunggu tak WA Mas. Oh, siap jenengan WA mungkin nek COD saged nggih. Lho, kon kepengin ta Lah, to? oh. Lho, ya Jadi mau itu tuku. kepengin kon. Tak ngurus. Lho. Oh iya, ganti. Kula nyuwun pamit riyen. Oh, nggih, nggih, Mas. Suwun nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Monggo, Mas. Kalau mono kon niku kapon to. Lho, dah jauh Pak De. HP mu lho. Jauh. Iki lho omamu iki lho. Wah, apik iki. Omamu iki lho. Monggo, Mas. Nggih, Mas. Iki rek sama meneng ya. Duh, kok tak cekel rek. Ya masih ngono. Apik iki. Kurono TikTok kau. Ndok entuk sirat pisan ya. Iya, wak apa iki? Tarik wong bapak wis. Ya mau wae. Iku nek balik dikekno sakno. Kurono TikTok kau. Urung TikTok kae. Ya urui. Wis foto ono rapike. Yo, tuh yo kari titik rek hotspot marga nelpon hotspot. Wis, Ren. Kurono. Kudu goblok Oh, ngene. ojo lagi suwe kene. Lecet gua HP ku iki. Goblok. Lho. Iki lho, Play Store. TikTok. Oh iya rek. Iki ya, sret. Ya opo. Goblok kae mulai biyen. Kena langsung ya. Duh. Yo kena jenenge HP kok mosok gak kena. Paketan rubuhan tersep. Duh. Tak tinggal muli yo. Duh, si rek ijo ono si TikTokan aku. Kok gak cok yon. Ayo lo. Lho. Bagaikan langit. Pagi hari. Kuda hari. Lupa besok ya. Gendeng lamun. TikTok ngono lho. Kowe ku yo Apa iki? TikTok e, ana TikTok. Oh, apa iki rek? Gendeng. Oh, Omamu lho rek ke sono. Omamu lho. iya yo. Kudu kayum kono lho. Wah, kan rek ben rek. Wis sedok mak sik. Apik iki HP-ne seneng aku. TikTokan rek. Bagaikan langit di sore hari. Tapi wis. Mari arek-arek angin iki ya. Dudukno HP ini, HP ku nyar. Dudukno arek ae. HP ku nyar rek. Guys. Wapi iki HP-ne rek. Guys, ini lagi perjalanan guys menuju
arek-arek sulit guys. Lagi mancing di situ guys. Sulit bener guys. Entah apa yang merasukimu bagaikan langit tatak, langit tatak. Duh, arek-arek iku. Pamer HP hayawi. Kunyar we. Arek kenceng Rene rek, rek. Duh. Etalku kon. Apa kon lu? Wong sampel anjene be. Yang ngono. Ayo rek. Tata-tata. Tata-tata. Guys, itu ada sulit-sulit guys, sulit-sulit tuh guys. Ada gak guna yuk guys. Gak guna yuk guys. Ada gak guna guys. Ini guys, lagi di kak sungai ini guys. Weh, ini norek, weh, lo. Anjing. Papi lah api gue. Lu. Api ya? Sombong-sombong kon. Duh, yang ini re api-api iku. Ukuran di HP nanti. Unik sel. Unik sel. Ngoro, Mojosari, Cabangi wono 7. Oke. Yo wake, wong iki konter gede. Kamerae 48 megapiksel. Rame piro? RAM 8. Wih, internale 128 giga. kamera piro? 5 ta. Papat kamera rek. Apa rek? Wah, api rek. Foto ayo. Ayo. Aku pingin kon. Engko nak mata nak mak. Aku pingin kon. Pak. Iki jelas kepingin nih iki. Iya. Kepingin kagak kon? Iya, kepingin dong. Untuk kok ndo bapakmu rek. Wah, apik lu. Kan delok. Lu. Tak kau delok. Unik sel. Cok rame gak tahu sih Pak. Foto-foto iki wah apik kan iki rek. Fotono dulu po. Ayo foto-foto be. Ayo. Ayo Jos. Kak. Lu. Cang fotono dulu cang. Jos. Kono kok di foto gak gelem. Aku sing moto. Iya, fotono. Aku gak melo. Gak melo, ada telu aku iki sing njak foto ya gak? Apik iki. Apik yo kamera Jos lu. Nduk. Kono rek. Ayo fotono. Kene. Oke. Foto rek. Foto tak ono. Telu. Kayak kenang-kenangan rek. Oh mancing aja dijak foto ono tengah rek cek ketok. Oh. Rek, Gak apa HP dia anyar. Foto-foto tok ngene. yo apik. Rame aja foto tak gak sih? Iya ayo. Ayo. Mingkem action. Ayo. Beh. Yo apa sih rek kon rek? Wes, kurang situ yo. Ayo. Ayo. Ci. Bro. Ayo. Ajak. Sun rek ya, wis ndelok. Ojo lali. Like, comment, and subscribe. Ojo lali bisa nek yo, mampir nak. Ojo lali mampir nang Unik Sel Ngoro, Jalan Raya Jolotundo, Sedati Ngoro, Mojokerto. Mari.